Gelaran Sandiwara Kedopra kalajengaken ing mriki panjenenganipun Bapak Ketua Panitia badhe ngaturaken laporan pramila wekdal saha panggenan kula aturaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Para rawuh, para bapak sederek sedaya ingkang kula hormati, langkung-langkung Bapak Kepala Desa saha sak perangkatipun ingkang kula hormati, kanca-kanca grup Ketoprak Mustika Budaya ingkang kersa ngregengaken adicara sedekah bumi wonten dalu punika ingkang kula hormati. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan malam hari ini kita diperkenankan hadir dalam rangka sedekah bumi Desa Karangsekar, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang tahun 2026 ini dalam keadaan sehat, tidak kurang suatu apapun. Kami dari panitia akan melaporkan keuangan sedekah bumi Desa Karangsekar, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang tahun 2026. Yang pertama yaitu pemasukan, yang mana pemasukan ini dari dua sumber, dari iuran KK dan luasan tanah, dan yang kedua dari donatur. Yang pertama iuran KK dan luasan tanah dari RT 1 RW 3 RT-nya Bapak Sumarlan mendapatkan Rp13.135.000. Yang kedua RT 2 RW 3 RT-nya Bapak Muji Santoso mendapatkan iuran sebesar Rp10.135.000. Yang ketiga RT 3 RW 3 RT-nya Bapak Ahmad Husaini mendapatkan Rp10.160.000. Yang keempat RT 4 RW 3 RT-nya Bapak Suparno mendapatkan iuran Rp9.015.000. Selanjutnya RT 5 RW 3 RT-nya Bapak Susetyo mendapatkan Rp11.450.000. Yang keenam RT 6 RW 3 RT-nya Bapak Kasmurianto mendapatkan Rp15.100.000. Yang ketujuh RT 2 RW 2, saya ulang, RT 2 RW 2 RT-nya Bapak Kusnanto mendapatkan Rp7.815.000. Selanjutnya RT 4 RW 2 RT-nya Bapak Suyoto mendapatkan Rp6.410.000. Saya ulang,
RT-nya Bapak Suyoto mendapatkan Rp6.410.000. Selanjutnya yang ke-9 dari luar desa, yaitu warga masyarakat luar desa yang mempunyai tanah di Desa Karangsekar mendapatkan Rp3.500.000. Jumlah keseluruhan Rp86.720.000. Pemasukan yang kedua dari donatur, yang pertama dari Bapak Haji Jamari Purworejo sebesar Rp5 juta. Yang kedua dari Bapak Eko Agil Sulistyo kandang ayam Rp1.500.000. Dari Bapak Masturi Tebu Rp500.000. Kemudian dari Bapak Suyuti Toko Bangunan Rp300.000. Bapak Sucipto kandang ayam Rp300.000. Selanjutnya dari perangkat desa Rp2 juta. Total keseluruhan dari donatur mendapatkan Rp9.600.000. Jumlah keseluruhan dari iuran luasan tanah dan dari donatur mendapatkan Rp96.320.000. Selanjutnya untuk pengeluaran, yang pertama yaitu ketoprak Rp28 juta. Yang kedua langen beksan tayub 10 juta. Yang ketiga dangdut 13 juta. Yang keempat pengajian 10 juta rupiah. Yang kelima sepak bola 6 juta rupiah. Yang keenam tenda terop Rp1.500.000. Yang ketujuh son lampu untuk melean Rp1.500.000. Yang kesembilan konsumsi yang meliputi untuk snack ketoprak, snack rapat panitia, sajen 9 paket, pasang panggung dan terop menghabiskan Rp5.150.000. Honor panitia Rp6 juta, lain-lain Rp2.550.000. Total keseluruhan dari pengeluaran adalah Rp86.700.000. Sehingga saldo akhir dari pemasukan Rp96.320.000 dikurangi pengeluaran Rp86.700.000, sisa saldo Rp9.620.000. Mekaten kalau wau laporan keuangan dari Sedekah Bumi Desa Karangsekar, Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang tahun 2026. Kami dari segenap panitia mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat Desa Karangsekar dan sekitarnya yang sudah memberi sumbangan kepada panitia sehingga acara Sedekah Bumi tahun ini dapat berjalan dengan lancar, dengan baik, sukses, tidak ada kendala suatu apapun. Dan tak lupa pula kami dari panitia juga mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam pelayanan kami dari panitia mungkin kurang berkenan di hati Bapak Ibu sekalian. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasana Jaya Kertabumi Blora Mustika Rahayu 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 Sagung Dumati Amit pasang palimantabi ilo-ilo tinebihno saking tulah sari tinebihno saking siku dendaning Sang Yang Maha Kawasa nun kula nuwun sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian pagelaran Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya ingkang mijil saking Desa Tempuran Kecamatan Blora Kota Kabupaten Blora Mustika ingkang dipun pangarsani dening Bapak Pandi saha kabiyantu Ibu Yesika purwakaning pagelaran arupi tari budaya Srimpi ingkang sampun dipun ayati seniman seniwati saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya pinarung ungling gongso Kiai Gajah Seto saha pangrawit Mustika Laras ingkang dipun golondah dening Ki Santo Widodo ugi pangli ing Surawati Ibu Satun mugi-mugi saged damel renaning penggalih adika sayaning para lenggah kakung miwah putri ingkang satuhu mangging Suka Basuki wonten ing dalu menika keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya badhe medhik setunggaling cariyos sejarah tanah Jawi dalu menika babar lampahan pengkhianatan Patih Jata Sura dawah perangan Adipati Siung Laut Balelo ategan sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Blambangan Adipati Siung Laut dalu menika dipun asta dening Bapak Bandu garwa Prameswari dipun ayati dening Nikenayu Dian Mitami Patih Jata Sura pinangka telenging cariyos ing dalu menika dipun asta dening Bapak Amin Wijaya Dewi Sedah Merah dipunayati dening Nikenayu Sundari Raden Cindeamoh katindaken dening Bapak Bati Cinde Kembar dipunayati dening Bagus Haryanto
Tumenggung Haryo Bendung dipun sarirani dening Bapak Kabul Budiono. Ategan candhaipun gambaraken wonten ing Kraton Mataram. Panembahan Senopati dipunasta dening Raka Masmit Wibisana. Patih Singoranu katindakaken dening Bapak Sukarsan. Ki Juru Mertani dipunayati dening Bapak Eko Purwanto. Retno Dumilah katindakaken dening Nikenayu Ramini. Dewi Patmikasih katindakaken dening Ibu Wati. Pangeran Jula dalu menika dipunasta dening Bagus Jamil. Ategan candhaipun gambaraken wonten ing katemenggungan. Sriyani dipunayati dening Ibu Murtini. Wonten ing madyaning pagelaran sejarah Kraton Mataram kanthi cariyos pengkhianatan Patih Jothosura dawah berangan Adipati Siung Laut Balelo. Panjenengan kalipur pelawak saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Budaya. Cak Jarot, Cak Buntung, Cak Kemot karamekaken ban kita tomblo. Sayaning para lenggah kakung miwah putri mekaten rancak ing dedapukan wonten ing dalu menika. Monggo sami dipun pirsani kados pundi babaripun cariyos sejarah Kraton Mataram Patih Jothosura. Mekaring budaya saged amimbuhi kuncaraning bangsa. Sapa miwiti culika wahyuning bakal sirna. Nuwun kula nuwun. Asal
Wijune kembang. Kowe mesti sekelingan. Sing didhawuhke Paman Jatasura. Aku antarane Sadi Kidembar. Ing kono padha sapedra gegayuh. Ngaten. Menapa saged kawiwitan? Bisa kawiwitan. Sampe kuran kuwi. Ayo. Ning papan kene kias pantes kanggo nodi lawan. Kaluwihanku nggonku masuk Allah. Misane wo. Ayo kawitan papan. Yen kados ngaten panjenengan ugi sampun diluntungi Aji Kawijaya. Cobi wit kang gedhe menika panjenengan tampane Aji Kawijaya. Ayo. Nggih. Salah. Oh! Wasis ngenani opo wae anak anggir tindhe amoh lan kang sira tindhe kembang. Niki kula pawan Panjenengan padha kesura. Nggih pangapuntenipun. Lamun sedaya menika kula mboten mangertos bilih panjenengan menika mas padake saking ketepian. Anggen kula graden lawan Kang Mas Tindamong dalah kejurit magangan ingkang mapan wonten ing Tindhe Kembang. Kados punika Kang Mas. Sawise ngecakake Aji Jaya Kawijaya. Nggih. Palu guling kautaman. Kaya wis ora ana sing tumpang. Sing Paman Jatasura mung siji sing durung percaya atose balung kandeling kulit. Napa panjenengan menika kirang mangertosi bilih olah binaraga Aji Kawijayan ingkang panjenengan paringake kula dalah Kang Mas Tindamong menika sampun kocake wonten papan. Napa Jatasura dereng pitados. Aji Jaya Kawijaya iki panjenengan untuk lagi. Mati. Kawas. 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 Angger Tindhe Kembang. Ing menapa panjenengan menika tega merjapati kaliyan kadang kula nggih Kang Mas Tindamong.
kados bisa jatuh. kula ugi kados nampi monggo mati kelajo langkah kamu tidak kembang Kados kan. iya Akan di. lawan panjenengan ngono kena kanggo tambah kekuatan wong tuamu Adipati Siang Ulun akan agunge panuwun karo Joko Suwun. Iki sampun paring ati Jaya Kawijaya. Ugi panggolowetipun Joko Suwun. yen kaya ngono kuwi apa piye kembang atus pundi ayo munggah oleh pendopo kabupaten Bakaten pamit ki wong kabeh loro sentananing praja dalah kadang saru dong titi kalenggan iki padha lenggah kang sapata diajeng garwaning pun Mas kang dalan kula kami pujo pangestuku sira tampanono kula tampi mawi tangan kula kakang kula pun kados pundi jemaatan dak tompo gawe suka gembira ana ing sajroning penggalianing mesin. Gandeng akeh para sentananing praja kang padha marak ngabiyantara singin sira mendha sakpeko. Saken dawuh kang Marang penjrianing Kakang Patih Jotos. Paring dawuh katimbalan Kanjeng Adipati. Sumunuga jeneng sira lenggahmu kang satata puja pangestuning sun sira tampan. Sanget anggen kula mundi mugia andados haken jimat kawula Kanjeng Adipati namung kula ngaturaken sembah pangabekti konjuk Kanjeng Adipati. Ya tumpu rasake ana ing sajroning sanubari kinarya Basuki muga kalis lir ing Sambikala anggoning sun lenggah ana ing Kabupaten Blambangan. Ngestokaken dawuh Kanjeng Lenggahmu kang satata Kakang Haryo Bendu Kanjeng Adipati sing laut. kabeh para penggaling praja wis padha marak ngabiyantara ana ing pangarsaning sun ing kamangka sesuk-esuk kletek ing surya kang parikuduning Bupati Blambangan siung laut asok glondong pangarmahan ana ngersaning Kanjeng Sultan ana ing Mentara apa wis kok cepaki kubarampen Kanjeng Adipati sing laut. Sedaya uga rampen ingkang badhe panjenengan sowanaken wonten ing Kasultanan Mentara. Kantun menggunakan dalu-dalu Kanjeng Adipati sing laut. Sedaya sampun samto Kanjeng.
yen to pancen kabeh wis samekta saiki uga aku bakal sowan ana ing dalam sewu kanjeng Adipati Singha piye menapa panjenengan sampun galih kanthi wening menawi panjenengan badhe asok gondong pengarman wonten ing Kasultanan Mataram ngersanipun Panembahan Senopati. Kabeh wis tak petung kanthi jalimet, wis tak perang-perangake yen to pari kuduning sun sowan ana ing Mataram asok glondong pangareng-areng ana ngersaning Sultan. Amarga Kabupaten Blambangan kuwi andahan ana ing Mataram. Menawi pamanggih kula kanjeng menika lepat kleru boten bener tenimbang panjenengan asok bukti asok glondong pengarep-arep wonten pangajene Panembahan Senopati niku luwih becik luwih sae kangge mangun wonten ing Kabupaten Blambangan. Senajan to Blambangan menika tasih andahan wonten ing Mataram. Menika boten wonten ginanipun. Tiyang gesang niku sing digoleki niku napa Kanjeng? Sing digoleki enak lan kepenak tenimbang direke luwih becik niku ngriki. Panjenengan kemutan napa mboten Kanjeng Adipati Singha? Nalika wonten ing negari Majapahit sing diasta Sinuwun Prabu Brawijaya. Rubuhe Majapahit Sinuwun Prabu Brawijaya minggah wonten ing Gunung Lawu. Punjering pemerintahan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Lingsihipun Demak Bintoro menika wonten ing Pajang kamangka Kanjeng. Panembahan Senopati dados ratu wonten Mataram. Menika boten gadhahi partisara utawi serat kekancingan isine mung ratu mung dadi ratu. Lho, panjenengan kok badhe minggah wonten Mataram menika boten wonten ginanipun Kanjeng Adipati Singha. Nek ngono bener kowe kan Pati Jawa. Iya. Nuwun sewu Kanjeng Adipati Singha. Arep pinten? Kok Kanjeng Adipati Singha laut ngleresaken dhateng Paman Jata Sura. Lajeng leresipun manggen pinten? Tanpa guna nggonku asok glondong parem-parem ana ing Mataram. Luwih becik kanggo mangun kaendahaning Kabupaten Garinggajah. Kowe iki arep omong apa? Nuwun sewu Kanjeng Adipati Singha. Arep bener. Kados pundi kemawon Blambangan menika andahan wonten ing Kasultanan Mataram. Ya. Panjenengan jumeneng bupati wonten ing Blambangan menika pikantuk serat kekancingan saking Resa Dalem Kanjeng Panembahan Senopati wonten ing Mataram. Menawi panjenengan boten sowan wonten ing Mataram, boten asok glondong pengarmar wonten ing Mataram, boten dipun wastani
Kanjeng Bupati menika lebat lan wani dhateng pangwaos wonten ing Mentaram Kanjeng. Ngono. Ya. Monggo Kanjeng. Menawi panjenengan boten suwan wonten ing Mentaram, ateges panjenengan niat barelo wonten ing Mentaram. Ngono bener kowe Aryo Bendo. Menawi panjenengan kelampahan barelo wonten ing Mentaram, urung tan murwa badhe nuhaken perang ageng. Monggo menawi ngantos wonten perang ageng Mentaram lan Blambangan, urung tan murwa kawula cilik sing boten ngertos dodok seling perkawis menika nderek dados pangorbanan. Bener, pancen bener kowe Aryo Bendo. Ngeman marang kawula sing dadi pangorbanan umpama ana kelakon perang Mentaram parandining Blambangan. Ya, lan malih Terus menawi ngantos peperangan ageng mestinipun panjenengan ingkang kadhuwuk lepat dhateng Kanjeng Panembahan Senopati lan malih Blambangan kaliyan Mentaram kula ibarataken menika timun musuh duren Kanjeng. Kowe pangkatmu nyang Blambangan iki opo? Kula tumenggung. Kowe wong Blambangan opo kowe wong Mataram? Kula tiyang Blambangan. Dene opo yen kowe aturmu gelar tata lair? Kowe ngelingake Kanjeng Adipati Siung Laut. Kowe ngerti apa ora? Sapa Panembahan? Panembahan kuwi anake Ki Pemanahan. Nggih. Pemanahan iku wong melarat temporat gendong jagat. Saben dina isine nyengkelan kerajaan, nyengkelan arep, sisane wong mundhak foto kok dadi ratu. Lho, kaya ngono ora mbok kelani lho kok malah nyandhek dening Kanjeng Adipati Siung Laut. Karep iki apa? Pangkatmu iki apa? Kok wani kandhan-kandhan karo Kanjeng Adipati Siung Laut? Gusti Patih Jatasura. Ingin menapa kula matur ingkang kados naten dhateng Kanjeng Adipati Siung Laut. Kula ngatosaken menawi kelampahan perang ageng mestinipun tahtah pangorbananipun kawula wonten ing Blambangan lan Mentaram. Blambangan ora bakal kalah. Blambangan ora bakal kapupuh ning majane peperangan. Gunane apa? Ingkang putra Cindhe Kembang Cindhamo menika minangka senopatine negari wonten ing Blambangan. bisane apa Cindhe Kembang Cindhamo? Lho, saben dinten kula welet ngenani Aji Jaya Kawijayan atose balung kandeling kulit bebasan dibedil mecicer ditembak lakak-lakak. Kabeh. Putra panjenengan Kabeh mau kudu ana buktine, Kakang. panjenengan kepengin mangertosi buktinipun. Nama apa kowe? Nuwun sewu Kanjeng. Iya. Menawi Blambangan punten senopati ingkang putra Cindhamo Cindhe Kembang. Mentaram punten Pangeran Jolang. Lan Mentaram ugi wonten senopati Ngalodo. Kanjeng Panembahan senopati wonten ing Mentaram Danang Sutawijaya. Lan malih Mentaram punten Gusti Allah ingkang katon. Wah juru mertani abebasan ngertos sagaringipun winarah Kanjeng. Patih musuhe patih, ratu musuhe ratu, putra musuhe Jolang, kadang putra Cindhamo Cindhe Kembang. Yen isih ora percaya pandengen gelem nggih buktine nggih. Sinuwun.
jujur Kanjeng. Maju. Paman sudah suruh. Rancang benar Nek ngono sampean tiga cindhe apa cindhe kembar kasunyatane kukur ana ing pendopo. Mas cindhe amung dereng gugur Kanjeng Rama. Monggo pun waspadane. Wonten papan menika Mas cindhe amung Isih urip Kota seksara. Boten kalsek. pun monggo. Sawangen putra piyen cindhe kembar. sing mau sijine mati. Saiki putraku apa bakal temekaning pabrik kabeh. Boten Rama. Boten. Yai Cindhe Kembar boten pecah. Lah kok bisa kandha ngono? Nek boten pentados Rama. Kula buktiaken yen to Yai Cindhe Kembar boten pecah. Yai Lain kali lagi. Boten menapa-napa nih. Menika nggih kalban kula ngaten iki. kawon sampun cinta. Kok jenengan cacos Kok ngumpul Kakang Patih Jatha Sumeh. menika Gumul. ingkang kula wentah. Menika kula. Kanjeng Dipati Siong Laut. Iya. Ngaten menika sampean gumun. Gumun setahun jengleng sanjeng pari. Ngaten menika sampean gumun. Iya. Wong mati kok bisa urip meneh. Lah iki Kanjeng Dipati Siong Laut. Nek ngoten niku teng pasar Nulaan, saben pasaran niku bendinten nonton. Lha aja kurang ajar. Oh iya, aja kurang ajar. Wong atos sing bareng kang kulit totoane nyawa ning pasar ulaan ngono. Ning pasar Rembang ngono. Arep bentuk niku kias. Sing jawuh dalah Cindhe Kembar. Kanjeng Dipati Siong Laut. Wah, boten ajeng. Monggo kula aturi emut. Menapa Kanjeng Dipati boten mirengaken wonten lelakon teng Ringgit Purwa. Lah Kurawa kalian Pandhawa kalih Kurawa niku rak perang boten enten lerene. Kenging menapa? Wong Kurawa niku 1000, tiyang Pandhawa niku mung 100. Nanging kenging menapa? Kok menang Pandhawa? Lah, Kanjeng Dipati, panjenengan kula aturi emut. Amargi tiyang Pandhawa niku do sami prihatin, do seneng tirakat, beda kalih Kurawa. Senengane niku ngeduk-ngeduke kabisane. Lah perkarane napa? Pandhawa kalih Kurawa kok bendinten perang boten enten lerene. Mergo teng Kurawa niku enten patih sing jenenge Patih Sengkuni. Lah boten Pandhawa, boten Kurawa, boten Mentaram, boten Blambangan, menawi enten patih sing jenenge Patih Sengkuni niku negara nggih boten. Kaya ngono wae dungo aku. Yen to aku Patih Sengkuni. Kowe dungo aku. Boten. Dungo aku. Boten. Ora.
Apa sampean krasa? Aku. Sampean. Ora. Lah nek mboten lak empun. Batinmu kowe ora wani perang, ora wani gede. Nek ana perang ora ketok irungmu isine mung gelek. Mergo perang wedi, mergo nang ketara semboyan ngono. Cukup, Kakang. Buka lembaraning sejarah. Perang Brontoyuda Jaya Pinangun. Pancen Pandhawa entuk kamenangan Kurawa sing cacahe maewu-ewu padha kalinding itu. Ning kabeh mau ngertenono bener. Nggih. Apa to pancen ora tinemu kosok balen. Sepiro kabupaten Blambangan mung sak begaring payung sak rubuhing landhean pinaribasan kaya dening timun mungsuh duren kalamun to kelakon perang utawa ana ing Mentaram. Ya iki bakal kelakon ungguling yuda Kabupaten Blambangan mungsuh karo Mentaram. Mula saka kuwi aku percaya kelawan Kakang Patih Jatasura. Kasunyataning putraku Cindamoh Cinde Kembang duwe katiasan linuwih, siji mati, siji urip. Kalamun to siji dipateni, siji bisa nguripi. Saklawase putraku Cindamoh Cinde Kembang kuwi yen to peperangan ora bakal mati. Mula saka kuwi dong titik kalenggani ingsun netepake. Aku nuruti marang kersaning Kakang Patih Jatasura. Blambangan bali los. Kanjeng Dipati Syekh Laut. Apa kula dapur ngimotaken dhateng panjenengan. Menawi saestu Kanjeng Dipati balelo wonten Mentaram. Kok menawi wonten menapa menapanipun Kabupaten Blambangan kula boten derek-derek. Kamsur bantu. Tetes ing penggalih ampun gurih menawi temenggung bendung menika niraraken wonten ing Kabupaten Blambangan menawi tasih wonten Patih Jatasura boten badhe kalampah Blambangan dados ajaripun peperangan. Lejar wonten ing sak penggalian ingsun Kakang, mila saking punika kula pun ngudal pangucap yen to mbalelo ana ing Mentaram saklajenge kedah kados pundi. Kula mangke ngadepi tiang-tiang saking Mataram, kula nyuwun sabiyatunipun Kang Putra Cindamoh Cinde Kembang. Kados katen nyumanggaaken. Ayo Ger. Hati-hati dening Prayoto Ger Cindamoh. Ora usah was melangkah perkara iki, sak petara jeneng sira katempo ana ing sajroning taman. Munggah ning sanggar palanggapan muhung bas ing asri nyuwun marang ngersani.